Tapi ini apa? Manukmu iki lho manukmu. Andani manukmu. Rasane iki berubah. Nah biyen-biyen rasanya apa? Avokat. Terus saiki Ciplukan. Ndang mulih. Budale urung kok mokon mulih tono. Maksudku ki engko nak neng kono aja suwi-suwi ngono lho sayangku. Sayang jembut. Kok imbur. Dadi bojoku sampean ya Mas lek turu tak guak ngerti ra tak guak. Tak guak sampean. Mbok kira wedi nek mbok gua. Paling kowe sing getun. Esuk-esuk ki meramban yang alas kono sing wedok budal kerja, aja turu. Mbok kon golek apa nang alas? Ora ngerti awak lempoh ngene lho. Dek bengi mbok cilik ping 16,5. Timbang tak nggo turut nang alas ya tak nggo mancing. Ditenono kowe ngelaku mulih sik turu muncang mancing ae ya. Lah nyapa ngancam? Sik bengi ra tangi sefek sampean ngerti. Rambuk wae yo nempil nang tanggane sebelah iki mosok ora oleh. Nunggone apa? Yo ngenteni kowe gawe kata-kata iki ta. Ora enek. Ndang to saiki kene lek ngenteni ket mau. Kene ngrasakne jembut dicukur gondol gatel ngene kok. Kon nunggone nggih kata-kata. Ora enek. Ngono kuwi salahmu dhewe. Jembut ra nyapa-nyapa ya mbok ketoki. Lah wong kuwi mbok go mlayu lho, ora bakal ngrimpeti. Kowe apa tau tumon krungu wong tiba gara-gara keslipet jembut. Lu mbok penanteng nang kono, rasa diketoki, malah ketok ngowoh kuwi. Omong ya, uang nek suwe ora kelon, iku marai cepet pikun. Sing suwe ora kelon iku ditakoki haho. Iku wong suwe ora kelon. Terus yang kedua, imune ora stabil. Terus yang ketiga, raine cepet keriput, cepet tuwek. Terus yang keempat, paling bahaya sing keempat iki. Sing keempat iki marai edan, marai stres. Lah iya lho bolo. Aku arep takon. Ajane sing nyiptakne lagu Hati Senang walaupun tak punya uang sapa to? Tolong lek sing ngerti kabarin aku pengen berguru. Piye carane? Kene lho. Nyekel duit 5.000 lah rasane kain-kain. Lah kok kuno hatine senang. Sak teko aku mikir bola. Tambah kain-kain aku mikir ini. Umpama aku dadi tekek ngono sampean dadi apa ya? Aku ya dadi mbakone. Loh, berarti kamu membunuhku, Yo, no? ora kan tekek senengane mbakku to. Lah lek aku dadi telek. Aku ya dadi surunge telek. Berarti aku mau surungi ngono. Tak goyong. Lah lek aku dadi daging. Daging tawet, daging mateng. Aku dadi daging mateng. Aku ya dadi bumbune. Berarti sampean meresap ke dalam daging-dagingku, no? Yo iya. Lah lek aku dadi daging entah. Aku ya dadi sunduke. Berarti aku mau tusuk-tusuk dagingku ngono, no? Sampean nyelot suwi nyelot soswit ngono to ya. Aku